بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال سامع من قبل بقي سبع سوء السكاك لسعر ديسا إلى مسر رحم بها مكنيا على مرين استعارة تصريحيا لن إسراء كنائية Fafasra nafsi resmi seka kalu lain senggaitan musyarah biya Biya kunal madguru Kelan yang ta'ana kang ditutup yang terafi tashbih Huwa ya al madguru al musyabbabi Wal mahdufu Kelan ana kang di Aduh buang Anak-anak yang dibuang Waya mahluf iku Al-Mushab Wal mahluf ulan ono yang dibuang iku Al-Mushabahu Mushabah Wadhani atari nafsiri sebasa kaki yang sing kedua rupanya makli anha Bila aksi suwali Ayakunan madhkuri lakhir gambar yang akas biaya kuna klien tuna permat kurkan tutur kir musyabah musyabah al mahzufu lanono kang dibuain kuar musyabah bi musyabah bi ala annal muradah ingat asus ni kang tiga pro bil maniyati kelawan al maniyah fi ansyabatil maniyatu al-farha dalam pengucap ansyabat nyengkremno ta mencengkramkan aduh so apa almatu mania alfareng kuku ne mania wa yu almurad iku asabu iku satu gala hewan buas bid'ah sabu'iyah kelawan dakwa sifat sabu'iyah nenggane sabu mau tau nenggane amaniyah ya bid'ah sabu'iyah kan dakwa sifat sabu'iyah didakwa untuk mani ya tau ing dalem maniyah maniyah itu punya sifat buas ya Bikarinati idhafatil alfari Kelawan korena yaiku mudofna alfar alatia kautai Alfar kemin khawasih sangi bro-bro Khosoh-khosoh Apa khosoh besani Berkorokan khusus ya Apa kekhususan-kekhususan ni sabu di idhofano ilaiha maring mania faqad zakara mongko nutur sapa mutakallim ya tal qail al musyabbah sing ngucap al ansabatil maniyat al farha nutur al musyabbah e musyabbah wa hu musyabbah iku al maniyah wa rada ngarepno mutakallim dokoil al musyabbabi e musyabbabe wa huwa tu musyabbabi ka asabu iku hewan buas Warudalan ditelapo dalik menunggu kaulus sakaki biana lafzal musyabbabi biana lafzal musyabbah kerana sunai lafal musyabbah biya ing dalam pengucap ansyabatil maniyatu al-faroha wa huwa utai musyabbah iku al-maniyatu iku maniyah
ada iku musta'malun kematian iku musta'malun digugurna ana apa musabbah bima ing dalam makna udia kang disele napa lafzul musabbah ado lahu kronoma udia kang di gawe apa lafzul musabbah lahu kronoma wa huwa tema maudia lahu iku al mautu iku makna kematian Jadi niki beda karo winginane ya. Winginane fasamidat tasbih bil makniya anha wadal isbat takhiliya. Kono tasbih sing mudmar. Sing disebut hanya musyabbah iku ansabatil maniyatu ya. Wis wa idhafatul adfari utawi ngidhafano adfar iku qarinatu tashbiha ai ilaiha idhafa adfar maring mania ilaihi lafal mania ya iku qarinatu tashbiha iku qarinan rupakno mania disebut bisabu'i kelawan satu kala al-mudmari sifati tasbih kang disimpan fi nafsi wa huwa utawi anna lafzal musyabbahi fiha ila akhirih iku nafi iku berlawanan apa anna lafzal musyabbahi fiha musta'malun ila akhirih berlawanan tafsir ing nafsirine sakaki nafsi di istiara ta ing istiara bidzikri ahadi tarafaini kelawan nutur ing salah sini taraf loro muradan halitika rabu nabi kan ahad topal akhlu kamune wakhtara sakaki luar milah sakaki raddat tabaiyati ing balik no tabaiyah di balikna il makni anna maring istiara makni anna ay jalan datina sakaki yang tabaiyah kisman ing bagian minda sangking makni anda bijali korinatiha kalau datina korinai tabaiyah tidak dikno maknian anda ing makni anda wajali tabaiyati landa tina tabaiya qarinatal makni anha ing qarinae waja'ala tah waja'li ada kat ja'li waja'li ini gak digaih harokat waja'li tabaiya tina isti'ara tabaiya
tidak dikena korinatal makni ana ing korinai makni ana kabina taqatil halu ing dalam pengucap na taqatil halu bikada nuduna apa keadaan mengkene jalan datina sawa alqamu ulama bayan ahlul bayan natakot ing natakot isti'aratan didatuna ing isti'arah lafal kang disileh maksudnya andalat gentine lafal terus sang menuduhno makna dalat disileh kanggo makna dalat bikorinatil hali kelawan korena lafal halu ya korena yaitu lafal al-halu natokotil halu wawote hal hakiku hakikotun iku hakikot wawote sekaki iku yaj'alu jadi ja'ala daya ja'ala wawote sekaki ku yaj'alu dadina sekaki al-hala ing lafal hal istiaratan ing istiarah bil kinayah anil mutakalimi saking kang ngomong wa nisbatan nutqilan datino ing nisbah no nutuk dinisbah no ilai maring hal korinatal istiarah ing korina istiarah yaitu al-hal istiarah bil kinayah anil mutakalim wa inna makhtara min sabasakaki dhalik ing de ca'lal ca'lal ca'lul hal isti'aratan ya ca'lul hal isti'aratan lil akhri isaran krono aduh milih atau apa ya milih atau disekno asal lidopti ing dobet apa dobet wangel terus gimana lidopti ing apa maknanya kamus lah dobtul terus dobato yad butuh apa penelitian, penerimaan, verifikasi, penurusan, peraturan, penerbitan, fee. Kebetulan pengurusan. Laisaran korona ada di sini. No, Tom, dan apa? Nyat seneng lidopti ing ada dopti apa ada ngeri cemak petakdir aksamiki apa sih tafsir dopti ya apa pengontrolan apa mau sing enak sing meh padha karo takdir aksam apa cuma mau kaya simpel maksud pahamanku hidup di ing simpel wa takdir aksam tegese nyidek no piro-piro tunduman
warudah tadi tolak apa jaklune sekaki mau warudah ditolak apa dalik ya abi anna ukuran sekaki ku ingkodara lamun nektina sekaki at-taba'iyah ta'ing taba'iyah hakikiyatan ing hakikat lam takun mungkara ana apa istiar iku takhiliyatan ya nagrese takhiliyah ku baca zul baca indahu mungkin sekaki hai suja'ala yang bisik indah sekalian dia tekna sebesar kaki yang takhiliyah tidak itu nama aksa min musyarrahati saya yang berburu dunia menetai istiara musyarraha al-mufasal tika yang ditafsir apa musyarraha bi zikril musyabbai bi kelawan utur ing musyabbabi wa iradatil musyabbah wa hina idhina nalikani majazun ya aida ini tadi kade baca zul Yana kusi takhiliyaku majazun majaz indo mungkisak kaki haitu ja'ala dan sekiranya indatikna sabosak kaki ha'ing takhiliyah ya didada min aksam musyarahat isa'in berurudun bani tasrihiyah atau musyarahat sifat musyarah al-mufasrah dafsi bidhikri musyabbirah dan musyabbah wahina idhin nananikanin porce kadi keterangan nak ini kono ye ya Allah angelin di kana les sarahe talkhis kana aina idin yang sarah-sarah talkhis ada ada
Adalik bicara korin tabah makniatan, cara tabah itu korinatan makniatan. Karena haidain aidin mata surta bayang kisam dirasa bertakun aksal maknya ardul dada bi anu ingkodar dengan hakikatan lam takun takhiliyatun lam takun takhiliyatan. Karena majazun indah wahidu jalan maksar musrah al-mufasrah bidikul musyabar wahidu dilla takul makni anna mustalzimatan ditakhir, ah ini ketemu wahidu dilla likane ja'alaha min aksamil musrahah ya. Fahina idzin alikani ja'alaha apa? Min aqsamil musoroha. Aduh, pamanku mau nembah. La takunu rana maknu ana isyara makni anna iku mustalzimatan iku istilzam litakhi at litakhiliyati ing takhiliya nek ning kene apa mursidi ditakhili ngono ae wa hina idzin wa dzalika utum kunum kunu adamul istilzam iku batun batil bil ittifaq idla tujadu kronorat itu pemakniatun isti'arah makniyah biduni takhiliyatin lan tanpa takhiliyah kot'an klan pasti tokot'an klawan ittifak ya paya ta'ayyanu mongkoh dadi nyotong paingkot duralamun ngira'irakno sekaki yang tabaiyah di kira-kira majazan yang majaz wata kuna botaba'iyah isti'aratan iku isti'aran dorotan kan otomatis wa yahtaju kan butuh sebesar kaki ilal qawli biha maring netep no apa biha rujuh tabaiyah ya istiara tabaiyah ya andi mau ilal qawli maring ngendika biya kelawan aduh tabaiyah
Iki lho sing angel iki. Sing terakhir iki lho. Biar jendhi. Nah ning kene sah iki Mbah Fadl koyoke istakhiliyah ruci. Iral qali maring ngendika biak lan takhiliyah. Padialan ngitung takhilia fil aksam ing dalam piro-piro dunduman. Tapi aku kok condong tabaiyah ya. Nah ning kene kayak takhilia, enggak no? Secara tok. Tambah iya nek ati. Nah, tambah iya ya. Ngati ku ngono. Wis ada. Bila qari mung duga biakan istiarah tabaiyah wa adyal ngitung istiarah tabaiyah. Bilaksam dua puluh tunduman. Aku ngerti ini kau mursidi ya. Mahami kitab mursidi. Wis waqala syekhuna al-allama al-kafiyaji lauqila lamun didawuna apa biruju listi'arati apa kelawan baline isti'arah bil kinayah bali ila tabaiya kana mongko ono-ono apa lauqila iku aula kana mongko ono apa alqaulu biruju'i gitu alqaulu biruju'i ila akhiri ku aula iku utama dikaunia krono anane tabaiya ya tak iya tabaiya ya azhara ikul zahir ay minal kinati dibang kinaya wa amal musarahatu anapun tawi musarahah aduh faja'ala mongko iku ndaten susah kaki ada minna sangking musoroha datik no aduh tahkikiyatan ing tahkikiyat tahkikiyatan afasara la nafsir susah kaki ada nah
at-tahkikiyah yang tahkikiyah bima kelam kloro takedam akang disik apa ma min tafsir ya sang tafsire tahkikiyah ya swingi ya tafsir tahkikiyah ya ini tahkikiyah tafsir wingi neng soi papira ada ini mata kedama ini ini Gusaifah 93 ya An-Nasana Majazun Nuhawiyun matahaqqaqa makna hissan au aqlan ya Allah alam Zaifah 93 benar wa adalan ngitung sapa sakaki minaseng tahqiqiyah tamtsila ing tasbih tamtsil warudda lan ditolak apa sapa sakaki ay alaihi yanau kalam zune tamtsil iku mustalzimuniku mustakna tamtsil litarkibi ing tarkib al-munafi kang belawan betar kul ifrodi ing ifrod walai syuhur mongkara sapa adung hitung tamsil dihitung mila isti'ara alatihya kang te isti'ara kumin aksa min majazin mufrad sayang pura-pura tunduan yang majaz kang mufrad wafassara lan nafsiri sapa sakake at-takhiliya teng takhiliya bidi di tafsir tahqiqiyah kelan lawane tafsir tahqiqiyah wa huwa tadiddu tafsiri iku ma iku aduh isti'arah ya la tahaku kang ora ana ke ora ana nyata ora ana hak kenyataan dan nyata li makna di maknane ma apane hisan atau apanya atau ing dalam indra wala akran ora akal bal bahwa bal utama iku suratun wahmiyah iku apa proses iki surah iki surah wahmiyatun kang fiktif to apa? Apa surah bahasa saiki ini? Wahdatun kang murni kalafil adfari kalafil adfar fa'innosni syair
iku lama sabah swansane nyerupano syair almaniyat ing kematian diserupano bisa buai lawan hewan buas pilih tiar ing dalam membinasakan atau merenggut nyawa ya akhoda engkau tumandang memulai dah tumandang apalwa mopo prasongko fitasya ing dalam bayang nomania di surat isabu kelawan bentuk itu gambarane satu kala faktara mongkong gawe-gawe apa waham gawe apa waham laha kedue mania suratan ing rupa ya bentuk ilustrasi kesempatan forum ya forum sebenarnya forum platform mereka forum mitra surati al-tuarihi kan sepadane bentuk atau forum piro-piro kukune sabu sumat laka ngongkong ngucap no sopo syair alih ngati ngalih ngatasi suratan misla surati atwarihi diitlak no lafwal atwari ing lafal atwar padaku nomong kono istiare ku tasrihiyatan tasrihiya nyebut apa nyebut musabbah bah ya nyebut apa tasrihiya wingi nyebut musabab buang musabah ya aduh la makniatan ora makniya li anna krosi syair atlaqai ku ngucapna syair lafzal ismal musabah ing jenenge musabah wawate ismu syabaikal alfaru piro-piro kuku al-muhaqqaqatu kang hakiki diucapno alal musyabbaibi wawate musyabbaibi ku suratun iku satu bentuk atau forum wabiyatun kang prasongko bongso prasongko sabiatun kang nyupane wisratul atwarin kuhuntui kuku al-muhaqqaqati kang hakiki wal qarinatu te qarinai ku idhafatu iku nyandana atfar ilal maniyah patakhiliyatu te takhirain do munggu sakake ku kota kuntual takhiri ku bidun maknia kelantan po maknia wahuwa utawi kaunu takhiliyah itu nih almakni ya aduh dipah bahwa tekat takunu widunin makni ya munggu sakaki ku mukhalifun kaul kang nulani li tafsir ghairi ing penafsirane sakaki
Aduh. Nafsiri ing takhiliyah ya. Nafsirine ghairi ing takhiliyah. Wau-wau tei iku lho fasara iku ding. Wau-wau tei ndi mau? Fasara takhiliyah mau lho ya. Bidi di tafsir takikiyah. Wau tei tafsir sakaki at-takhiliyah bima dzukir iku mukhalifun iku nalani li tafsir ghairi ing tafsirene liyane sakaki ing takhi liya piye tafsir ghairi hindi yaiku isbatul adfar li sabu'i takhilun ya isbatul athar lil maniya ya isbatul athar lil maniya takhiliyatun ya itu tafsir wadi ada alama yang atas seberkorofikan dalam qawli sakaki menata'ah sufi sangking apa makna ngel-ngel atau apa ada ngambah jalan sing angel ya ngambah jalan sing angel diambah aduh ke mana Sarah pilih dosen-dosen kamu sih ngoyo-ngoyo dan ngambah-ngambah jalan sing angel diambah dikasrat iltibarat oleh kasufkan akai pura-pura sisi pandang atau sudut pandang alatilah hajat krono hajat ilaih maring iltibarat wala dalil bahkan orano dalil alih yang atas kasrat iltibarat kepinginnya simpel ya malah dowo-dowonen malah ruwet Faslun al-husnu fi isti'arati takhili bi hasabil makni wa tamthili wa dhil kinayati wa dhil tahkiki ay yur'alladhi fi wajhi tashbihin zukin zakan ya zakan dah zukin wala yusamma rihuhu lafzan wa an yajlu wala yakuna kal ilghazi an ilghaz la alghaz alghaz wala yakuna yajlu wala yakuna kal alghazi an fala yuqalu asadun ni abkhara wa ingawi tashbih wa in gawi tashbihu hatta sayyara tarfaihi kal wahidi mithlul ilmi wan nuri was fasti'aratun duhatmi al husnu taika indan fi isti'arati takhil ing dalam isti'arat takhiliyah ya iku bihasabil makni iku kelawan menurut makni anhane
Karena takhiliyah itu harus ada makni'an. Dumpleng ya. Harus dumpleng apa bahasa Indonesia ini. Harus nimbrung ya. Kepada makni'an. Watamthili. Utawi baguse istiara tamthiliyah. Wadil kinayati istiara bil kinayah. Wadi takikiran istiara tahkikiyah. Iku ayyura'a. Yento di utai baguse iku yento di reksa. Apa alladhi. Ya, di reksa. Diperhatikan apa alladhi apa jihadu hus ni apa jihadu husni tasbih ya ayyar alladhi zakan cara mursidi zakan ya wa iku ayar ala nambazu badal ayur a ayur a yaitu diperhatikan apa aladhi apa arah-arai kebagusan zakan dazukina bah kang dikauri apa aladhi fi wajih tasbihin ing dalam wajah tasbihin wala yusammalan ora di gondo porihuhu gondone tas wa yusammalan iso diambung ora dicium porihuhu gondone tasbih lafzan sara lafal apa nih ya lafzun apane lafale walaikuna lan ora ono apa lima wa ayyajlua ya ana to pertelo apa wajah tasbih ya wajah syaba wa yajun taut portil apa sabah ya ngene sarai wa yajun taut portil apa asyabah atau tasbih wa la yakuna lan ta ora ono isti'arah ya sabah ya walaikun orang sabah atau isti'arah iku kal iku anna iku pertelo apa isti'arah atau sabah pertelo kal ilghazi koyo kal alghazi koyo piro piro cangkriman tokal ilghazi ya kaya cangkri gawe cangkriman fala yuqalu ora diucape kopo asadun lafal asad ya abkhara kanggo makna wong kang basin ababe awa inggawiya lamun kuat apa tasbih tasbih
Aisyabah ya. Pengkau ya lam kuat apa atas bu Aisyabah sesrupane suci-suci kan suci-suci. Sabah antarane musyabah lan musyabah beh. Hatta sayyara hingga datin apa kuwatus sabah. Tarafaihi ing bagian lorone tasbih didatina kalau wahdika berkorokan siji mislil ilmu wa nur sepadanya al ilmu nurun sepadanya pengucap al ilmu nurun pasti aratun mongkoh mongkoh utawi enggak nekano istiarah orat nekano tasbih utai nekano istiarah orat nekano tasbih ya iku duhat min duane keharusan ada utai kiku faslun fi syaraiti husni istiarah fatakhiliyah utai istiarah takhiliyah ku husna iku utai bagus takhiliyah iku biasa makni anna menurut makni anna yana kurusni takhiliyah ikulah takuno raun apa takhiliyah ila tabiatan kujabai kundum pleng apa mau lianin dumpleng nunut ya nunut la maring makni anna walaisa orana iku laha ketuwe takhiliha ya takhiliha minam sengkanya takhiliha apa tasbih tasbih balia balia utai takhiliha iku hakikatun iku hakikat cara jumhur ya. Tabiun husni matwiha utai baguse takhiliku anut ing baguse kang dienuti takhiliya lah mau istiarah apa mau tabaiyah ya ini termasuk majaz ya. Isti'arah makniyah termasuk majaz. Tapi na takhiliyah hakikat ya. Cara jumbul ma. Wa ma takikiyah wa tamthiliyah fa'usna mongko iku utai baguse takikiyah lan tamthiliyah. Iki biri ayat ijiyati husni tasbih. Dan memperhatikan sisi-sisi indahnya tasbih. Biaya gunakan tuan pewajib syabai aja syabai kum. Aduh, dimo. Biaya gunakan tuan pewajib syabai kusyamanan ku mencakup utarofan eng musyabalan musyababe. Wa tasbihu lan ono apa tasbiku afian kunuhoni bifadatil gharad kelawan ay faida ing gharad tasbih wa nahwi dzalik lan kan ku biaya kuna wa la tusamma intorati korati ambung ngoporo ya hatul tasbih kundu tasbih mijat labdili annahu krostuni syammu ra'ihati tasbih dan khususnya syamma ra'ihati tasbih iku yubuk tilum batal apa syamma ra'ihati tasbih dengan
musim dingin. Liana Rusli Samara Ahli Tasbih Minjati Lafzi Kuyub Tulum Batana Posamau Al-Gharad Ing Tujuan Menistiara Bidi A'idu Khilmi Shababi Nyatani Gharad ya. Kok nganggup gak orang nganggup min bayaniya anak nenggane kursi di wahua orang kok bineng wahua ya iddi'ai kena nenggane kursi di wahua iddi'au wawaw tei gharad iku iddi'a'u dukulil musyabbahi ma'amda'wa malpuni musyabbah malpu fi jinsil musyabbahi lima krono perkara fi tasmi kain dem tasmi nadalalati sayang nuduna ala anal musyabbah bingatasil musyabbah biku akwala kuat minal musyabbah wa yakuna syabah yang tahu apa syabah keserupaan atau keserupaan ya syalian iku pertelo liala tasul istiarah supaya rata disaruku ilhozan iku gaya cangkriman utamiatan tegesi kama lau kila kaya lamun dusabake apa singkila roh itu asadan muradan halid dikarep nabihikan asad apa insanun menungso abkharu kang basin abab cangkeme kang mambu cangkeme ya apa inna wajad tasbih mongko sin wajad tasbih bena tarafan iku khafiyun samar wa ta'an dadi nyoto pa tasbih haina idin nalikane kawiyah Kawiya itu ada salah Haina izin nalikane apa ora jalian Haina izin nalikane Kawiya ya nalikane Kawiya wajib tasbih wala ta'asuna rabbaku sabar isti'atu isti'arah engkau ya laman kuat apa asyabahu apa serupa bina turafan dan musyabah musyabah hatta tahada ingga tunggal apa turafan kal ilmu nur syubat wa zulmah al ilmu ini akidah li sunnah wal jamaah wa nur kaya cahaya andin cahaya ya wa syubhati iki omongan-omongan bid'ah wa zulmati disrupakno bid'ah iku kaya zulmah ta'ayir rongga dadi nyata risa atau apa apa nganggu coro isti'aroh yeah. Gunakno isti'aroh walam yahsun rabbaku sawa tasbih apa nganggu tasbih daya siras pora nopo tasmi iku kata tasmi syai binafsi iku kaya nyerupana suji kama laku sewa kususya ada binafsihi kelawan kahanan ini syai ya apa yang kau lukau disabaki indah fahmi maslatin mami masalah apa hasil fi qalbi nurun hasil dirmati insun apa cahaya
Walau kalu lan ora disabik apa hasil di kalbi ilmun kan nuri. Laksa mutai sabe sangking kuate sabah. Laksa memangkutai tuntunanku tarah terma perkoya sunu kang bagus pintu apa tasbihu. Sehingga tasbih wal isti'arah wa maitaitan kang wajib pintu apa tasbih. Wa maitaitan kan tadi nyoto pintu apa tasbihun. Wa ma berkaitan jadi wajib pindah amal istiaroh. Amal istiaroh bil kina pada tahqiqiyah. Monggo iku iso tahqiqiyah idun fi an husna husni. Bagus istiaroh bil kina ya ya. Iku berarti jati tasbih kamu so tasbih. Wa amal isti'arah bil kinayah ya. Pakat tahqiqiyat mangko iku tahqiqah dan fi anna husna husni bagus e. Ni. Isti'arah bil kinayah ya. Ta tahqiqiyah. Isti'arah bil kinayah iku bi ayat jati tasbih kalau mau pertimbangan sisi-sisi tasbih. Ya nagasa isti'arah bil kinayah ya. Iku tasbihun iki menurut jumhur tasbihun utan kang disimpan kata-kata siapa kata-kata ma'alian usul isti'arah apa mau bil kinayah ya. Ik tasbihun mutmar tasbih kan disimpan dengan hati. Wa kata-kata di sopa anna tarsyihiyata. Ini tarsyihiyah iku awla. Ablag iku luwe sastra atau luwe apa ini. Ya tasyidiyah. Aduh tadi ablagi kulwe apa begini efektif ya dan kulwe hasil apa benda terjadi ya wal mutlaqatilan tini bang istial mutlaqa fatarsih atau tarsih ikumin syarat husni istial syarat bagus istial kata kata tibi fi hadal fasli. Indah pasal tak kedaman dingin apa mazah keruti baitan tak kedaman annal gharibata wa tak kedaman siapa mazah karahuti bi aidon zakara-zakara annal gharibata ing sune istiara kang kang rada angel pahamane ya ah piye iki elit apa jeneng iki rada angel pahamane ku piye ada inklusif eksklusif ya apa mana
Aduh iku ablagu luwe balaga luwe mubalaga talwe balaga. Aduh luwe luwe tinggi ya. Oleh ahsan ya. Ahsan iku bagus minang koribat iti yang sing gampang dipahami. Wong awam iso pahami kalau nek qoriba wong awam kadang enggak paham ya. Wa tafsiliyatan tafsilah ku asal bagus min ijmal ya. Wa dzakaratuhu ing annal ghoriba ila akhirih. Sopati bi huta endam kene hadzal fasal. Wa zadatama tibi antakun takhiliyah. Ingin tahu takhiraku mu'akkad mu'akkidatan ya iku naukiti ing sedurunge bimaknal musyakilati klan mudhani musyakila nunggali makna apa? Musyakila apa mana? Nunggali makna ya iya biasanya musyakila musyakalah biasanya ya nal musyakalah atau musyakilah mungkin ini harokatnya musyakalah pahamanku musyakilah kakoli kabdal ta'ala innal ladhina ibai'unaka innama ibai'unullah yadullahi fauqa'ai di kabdal bi'atan bi'at ing siro iku namanya bainu wa idullah faqaidim akadang ukun al talib kali wa idullah ba'da takhil sausai isti'arah takhil li makna al musyakalati ing ya li makna ing krono tahl ing nakhilnya khil li makna musyakalati ing maknane musyakala li yubai'unaka ing dalem yubai'unaka adadat bikal yadullah ba'da ta'khir liman musyakal bimakna musyakalati ing ya maf'uli akadat ya aduh nah ini guna akadat ini kan mu'akidatan akada ya akada nakti Allah biqali yadullah ba'da takhil sausai takhil ana tepno iyat kedhi Allah ya sing takhil jirene ngono kiti limaknal musyakalati ing makna musyakala fi yubayunaka ing dalem mak ing dalem yubai unaka wa ayyakuna jadi yadullah faqaidim ini apa isti'arah takhiliyah ya ngukuh no maring innal ladhina yubai unaka innama yubai berarti gak cocok yadullah dimaknani kudratullah ya nguat no kok sing biat kue Muhammad iku waduh karo biat Allah sampai ditetep no yadullah faqai aidihim wa ayyakun yang ta'ana ku fil kalam apa iddat isti'arat au fa'adhaqallah libasal jum'al khawfi nyicipakan engkoryah sapa Allah ing abu sono jum'al khawf setara nyilih si Allah al-qoryata engkoryah yes durungi
ada qahaha qarya maksudnya ahlaha lil ahli kanggo ahlil qarya ala sabil kina wa dhaq lan istiara lan nyilih Allah ing lafal dhaq lil kiswati kedui menganggoni juk mau menganggoni juk lan khaw ala tahkikiyati ing atese istiara tahkikiyah ada wa wa adala ya lan ngaleh sapa Allah angkasa saking tembung kasaha pindah ke adaqaha ya lianal idza qata krus idza qaiku aqwali quat fil idraki ing dalam idrak minal lamsi tinimbang and the makna minal lamsi tinimbang indro demek meraba ya li anal idzaqa krasni idzaqa bi makna dzaq ya idzaqa ay dzaq indro dzaq ya aiku aqwa lu qul fi dzaq dalam situ nimang indro meraba wal libasa lan nyilih si Allah ing lafal libas disilih istara dicuwi kanggo makna tingkah lesu keadaan lesu qatimatun nasallu husna qat yutlaqul majazu terkadang diucapno majaz fi ma huyira ing dalam perkara kang diwayo apa erobu erobe ma Bizaidin kelan penambahan hadfin topa pembuangan arokang nyertekopo zaid au hadf laisa kamithlihi kaya dawi Allah Ta'ala laisa kamithlihi syai'un yuridu ngersana Allah al-mithla ay laisa mithlahu ya sing dikarepno laisa mithlahu orana iku sepadane Allah basyarakat wakas adil qarya lan qaya isal qarya jadi laisa kamitsli kaf liziada ya kaf zaida wakas al qarya iki majaz bil halfi na mau majaz bil ziyada wakas al qarya lan qaya isal qarya ani al ahla ahlal qarya mawadat min apa min kulli syai'in kulli makan